Sangjaning para rawuh ingkang winulya ing gati ing rikal nggal menika hangansik adicara upataradat panggih kang handhetepi adat Widi Widana ingkang sampun lumampah wonten ing tanah Jawi. Pramila dhumateng Mbak Yustin kasuwun samapta ing gati sawega ing diri enggal-enggal manggihaken atmaja panganten kekalihipun Sang Bagus anak Mas Bribda Indra Sandi Nugroho saha genduk Dyah Roro Ayu Septi Wulandari. Wus dumugi wahyaning mangsa kala binokeng tata upataradat panggihipun atmaja penganten kekalih adat mengkewerdi tata cara widhi werdinipun Gusti minangka luhur wondene dana amangkewerdi paweweh dados adat Widhi Widana amangkewerdi tata cara peparingipun Gusti kang linangkung menapa tawardinipun panggih inggih menika pangudi gambing penggalih mila mboten nama mokal wonten titahipun Gusti kang asipat jalu kalawan wanita ingkang semedya hanetepi jejering agesang angansik ing alamadya mestuti ila-ila ujaring para kina ingkang cinandhi ngakoso jinewaning maruta sarta mulat edi endahing budaya kang tulus. Budaya ateges laku pangolahing budi mila tiyang ingkang darbi budaya menika inggih landhep panggrahitane tanggap ing sasmita tuwin susila hanuraga menika ingkang saged hambabar budi pekerti ingkang luhur ingkang nyata tansah hangesti hayu hayem hayom hangayomi gesanging bebrayan agung. Saya caket indai ratmaja penganten kekalih Gya Samya apagut ing tingal tempo ing catur netra andayani daya pangriba ingkang hambabar manunggaling nala ingkang tumanem pring sanubari jandeng yaning talaga kadhi langit mambang tepas wulan hupamaneka saya caket tindai ratmaja penganten kekalih Gya apagut ing tingal penganten putri hambalang gantal pring penganten kakung ingkang kinastan gondang kasih penganten kakung gumanti hambalang gondang tutur menapa wujud miwah werdinipun gantal gantal dumadi saking sura kang linting tinangsulan lawe wenang pinilih sura kang tinemu rasa amangka werdi sura yen dinulung beda lumah lawan kurepe ananging yen ginigit tunggal rasane suruh asong pitedah sumurpa nganti ora bisa nganti tekan raos sing rasa inggih rasa sejati sigra sang temanten kakung rutacane losarembet pin garwa hamrepeki antiga kang cinaketing bokor kencana ingkang minangka wadhahing sekar setaman atmaja pinanganten putri lenggah sumembah pring kakung Gya ngaturake dharma bekti dhumateng ingkang raka sakala ponang antiga arsa tinapak ing padha dening penganten kakung biar pecah sanalika timbuling wiji dadi pring alam padhang
Daya penganten putri amiji ampeyanipun ingkang raka ingkang winastan Ranu Pada. Ranu wis ngarani Daya, Pada tegesipun samparan. Penganten putri amiji samparanipun ingkang raka giya ngaturake dharma bekti pring garwa amberat sawarnaning Sukerta. Satemanggenira lemebet ing alamat Dya gesanging bebrayan mugi tansah pinaringan karaharjan lan kamulyan. Toya perwita kanggo manunggal mring Sekar Triwarna ninggih mawar melati miwah kenanga mangambar ambar arum gandane pindhane lir kadya gandanipun penganten kekalih. Purna deni rawicikan sang penganten kakung hanjunjung lenggahing penganten putri werdinipun penganten kakung jejering priya ngangkat darajating wanodya amrih imbang kalawan darajating priya. Katingal ajawat asta atmaja penganten kekalih pranyata lamonta dhaup ira wis pinesti dadi pasangan ira nger. Katalika teka mangkono sang juru sembogo ngasta sarat sarana wujuding kendhi pratala isi toya wening. Arsa kasuntak wonten ing bantala tepung gelang paribasane. Kanten ngasta sarat sarana wujuding uter utawi iker ingkang dumadi saking janur dipun enam kados bokor cacah sekawan isinipun jajanan pasar dalah cok bakal. Werdi kang sinandhi penganten sampun kineker talining akrami mugi kedah saged ameper hawa nafsu amarah supiah alwamah dalah mutmainah. Uter kaubengaken kaping 3 paring emut dhumateng atmaja penganten kekalih bilih gesang wonten kalam donya menika boten langgeng. Sedaya tansah owah lan gingsir pindhane cakra manggilingan. Tansah kinudang kudang atmaja pinanganten dados kulawarga ingkang tentrem ayem mugi tebih saking bebaya mugi dados patuladaning para bebrayan agung. Sigra sang temanten putri arsa manjing wonten sakiringipun atmaja penganten kakung. Semembah dhumateng ingkang garwa lajeng manjing wonten sakiringipun ingkang raka badhe nindakaken upacara lumampah sinduran utawi sindur binayang. Arsa sinengeban sindur kang warni rekta petak lan abrit sindur kang arsa kangge sinengeban atmaja penganten kalih pramila dhumateng Bapa Jatmika keparang wonten ing ajeng ing ngarsa Suntulada atmaja penganten kalih wonten satengahing rama lan ibu ing madya mangun karsa tan kanton ingkang ibu anenggih Ibu Sulipah keparang wonten wingking tuturi handayani sigra lon-lonan lumampah tumuju pring sasana rinengga. Oh anakku ngger bocah sakarone ayo sira bakal tak lungguhaken ing papan kamulyan
Wimana papan kamulyan sing bendak lunggipun bapa kelawan ibumu kula wiwit dene tak pasrahke marang jeneng sira. Ngaturaken ageng panuwun Kanjeng Rama. Pramila Sekar Puspita Adikang kaemban pangapiting penganten putri kaliru Sekar Puspita Adikang kaemban pangapiting penganten kakung. Inggih menika Kalpataru Dewa Ndaru miwah Jaya Ndaru limrah sinebat kembar mayang. Ler satpodoning sun kang tumiling hangulati puspita lon-lonan gini rolo mampah atmodja pengantin kekalih sangat bagus Bribda Indra Sandi Nugroho soho ingkang garwa genduk diah Roro Ayu Septi Wulandari kang kagendong dening ingkang Rama anenggih Bapa Sujatmika miwah Ibu Solipah lon-lonan geni rolo maksana sapecak mangu satindak kendel ing sedya namung nuwun sih nugraning Gusti saning yahning talaga kadhi langit mahambang tepas ulan hupamaneka wah ing kena to wau yenira lumampah sinduran sampun dumugi wonten sak ngajenging sasana rinengga pramila adicara kalajengaken bobot timbang utawi pangkon timbang keparang Bapa Jatmika pinarak hametek pamidangan kanan lan kiring atmaja penganten kalenggahaken wonten ing sasana rinengga sasampunipun tanem jero kalajengaken bobot timbang utawi pangkon timbang Bapa Jatmika keparang pinarak lenggah wonten ing sasana rinengga atmaja penganten kekalih lenggah wonten ing sukunipun bapa kanan lan kiri sawetawis pekatan ingkang ibu nyuwun pirsa kepiye to Pakne abot sing endi to Pakne yen tak timbang bobote padha wae ibune kuwi pranyata mertandhake yen to atmajaku bagus Bribda Indra Sandi Nugroho kelawan anak wadon Roro Ayu Septi Wulandari wis imbang katresnane sangganing para rawuh kalajengaken upacara ingkang sinebat utawi winastan kacar kucur upacara kacar kucur asale wong liya dadya sedulur kacang kawak dele kawak wong liya dadya sanak Katalika kaya mangkono sang penganten kakung wis katingal jumeneng ngasta tilam lampus ingkang iswas kapurata Jawa Ketos Palawija Sekar Pancawarna miwah arta receh kasuntak wonten pangkonipun ingkang garwa katadan mawi sindur kang warni rekta
guna tampa kaya Kyai Ambar sejati anengge sang penganten kakung paring guna kaya mring Nyai Ambar sejati anengge sang penganten putri sok glogok banyu gentong bebasane entuk akeh diwenehno akeh entuk sithik diwenehno akeh pokoke akeh terus ananging penganten putri Dyah Rara Ayu Septi Wulandari sesering wanodya ingkang gemi nastiti surti tur kebak ing pangati-ati kirang marem menawi tampa kaya dering katitipaken dhumateng wanodya ingkang pinitados kawidagdanipun gamenika kapasrahaken dhumateng ingkang ibu sanggianing para rawuh kalajengaken upacara dolangan utawi dahar klimah dahar sekol kuning pramila Mas Endra Sandi Nugroho handulang ingkang garwa Mbak Septi Wulandari mekaten ugi Mbak Septi sami handulang ingkang raka Mas Endra sarwa sami dulang dinulang menika pratandha lintuning sih katresnan bukti saling menyayangi dan mencintai santai mawon Mas Endra Mbak Septi nggih ampun kesesa gala ulat ler tatet ambaro kang pamulu alos manes mawegung sembata geng atetek man mondorangku unjukanipun Mbak dipun siapaken hagorepan dadya pantas malagung unjukan tirtawening mulane kudu banyu putih ora kena wedang kopi ora kena es teler ini pralambang kangge atmaja penganten kekalih uripa kaya banyu putih nadyan topi tawa tawi tawar banget migunani yo nggir unjukan tirtawening pralampitane anggonira ambyur jroning bebrayan agung muga tansah tinemu hayu hayem hayom hangayomi raharja lan tinemu ing kamulyan kula sangyaning para rawuh adicara kalajengaken upacara sungkemanipun atmaja penganten kekalih dhumateng para pemudhen pramila
Atmaja panganten kakung kalolos duwungipun lan sedaya kalolos canelanipun awet ngaturaken sang pangabekti dhumateng para pemenden satriya pundi kemawon datan dipun kaparengaken ngasta sanjata punapa kemawon. Acarya Parta wekasan Wahikatana ya kowe sang geni moyo duh Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu jimat pependhen kula kepareng Kang Putra tuwin garwa nyuwun tambahing pamuji saha pangestu anggen kula netepi gesanging bebrayan Rama saha Kanjeng Ibu. Oh iya ya kula ndak pangestoni ya ngger anggonmu jejodhoan iki ndak pujekake antuk rahmating Gusti Kang Maha Wikan ndak dongakake enggalo Darbe putra kang soleh utawa solehah migunani tumraping nusolan bangsa luwih mungguing agama kula pangestunipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Iya nadyan ta wis ucul saka panggonipun bapa madeg bale wisma dhewe tan kendhat katresnaning pun bapa lan ibu marang sliramu ya nggir ngaturaken ageng panuwun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Iya mula ananging kurang marem rasaning atining pun bapa lan ibumu yen sira durung nyuwun pangestu marang maratuwamu kono-kono nyuwun pangestu marang wong atuwamu ya kuwi Bapak Eko Sandi Asmara lan ibumu Sri Lestari kuwi ya wong atuwamu ya nggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Piwelengku aja nganti lali wanti-wanti welinging para pundhen aja nganti padha lali ya nggir anggonira mbangun bali wis tegese anggonmu omah-omah nindakake urip bebrayan agung atut runtut sakarone ndak jaluk sing padha rukun manunggal nyawijya nganti kakeninen nganti ing besok temeka ing delahan ya nggir adoh no tukar padu aja seneng tukar padu tansah eling sabarang ati ana rasa disurasa ana rembug ya dirembug bebarengan ya nggir pancen jenenge urip dadi kulawarga kuat nampa panandang tan gampang hamuto aja gampang mutung yen sira nampa pacobaning Gusti kang murbeng jagat wis sak lumrahe ya nggir wong urip karo pacoban dadi tepa tuladha dadi conto urip ira migunani mring sesami
uripmu kang migunani tumrap lingkungan kiwa tengenmu kang pilih utama ya Nger. Ayo ayo pinanggyo sangjaning para rawuh ingkang dadi satu budi adicara upatara adat panggih penganten ngantos dumugi sungkeman kalampah kanthi wilujeng kalis nirhing sambikala.